31 sampai 46. 31 sampai 46. Saat ini 47 nih apa 46 ya? 47 saat ini. Lau kharaju nggih. Bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum. 2 3. Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitnah wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitnah wa fiikum samma'una lahum wallahu alimun bizzalimin. Laqad ibtaghul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta ja'al haqq. 2 3. Laqad ibtaghul fitnata min faqallabu lakal umura hatta ja'al haqq hatta ja'al haqq wa dhahara amrullahi wa hum karihun. Hatta ja'al haqq wa dhahara amrullahi wa hum karihun. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. In tusibka hasanatun tasu'hum. In tusibka hasanatun tasu'hum. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain. Qul hal tarabbasuna
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن
لم يعطوا منها إذا هم يسخطون فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله. Kula balen maneh wakofe kurang pas. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tinallahu min fadlih wa qalu hasbunallahu sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun. Sadaqallahul. Wow, pertama 31 nggih. Wow, 31. Nek sing 31 nggih niki tasih gabungan kali sing 3 dosa. Waqalatil yahudu. Niki nyeritakno tentang tiang Yahudi kali tiang Nasrani. Tiang Yahudi kali Nasrani iku saling klaim nggih, saling padha ngakoni terus nyalahno liyane. Yahudi ngakoni dheweke bener, nyalahno Nasrani. Sing Nasrani nggih ngoten, ngakoni nek dheweke bener, terus ngarani nek Yahudi niku salah. Lah karo-karone padha salahe. Yahudi maupun Nasrani sami-sami salahe. Makane ten Fatihah niku ten akhir kan jenengan nek maos siratal ladzina an'amta alaihim siji. Ghairil maghdubi alaihim loro. Waladhdallin 3. Niku enten 3 jenis menungso. Sing siratal ladzina an'amta alaihim dalane wong sing diparingi nikmat kali Allah nggih niku wong Islam. Ghairil maghdubi alaihim sing dibendu Allah, sing dibenci kali Allah nggih niku tiyang Yahudi. Waladhdallin sing kesasar nggih niku Nasrani. Makane sing loro karo niki engkel-engkelan pun sak kersa. Wis monggo, wong padha salahe. Nah sakarepe dhewe. Nah. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah wal masih ibn Maryam. Nah niki nyeritakno sing kelakuane tiyang Nasrani, salah satune nggih, kathah kelakuane. Niki salah satune. Nggih niku ndadekno rohib-rohibe niku didadekno arbab. Didadekno arbab niku tiyang sing napa cedhak karo pangeran. Cedhak karo pangeran sehingga kaya-kaya mereka niku ndongane ra perlu nang pangeran, langsung nang rohibe mawon. Nah, langsung nang rohibe mawon, bahkan sampai Nabi Isa niku diangkat dadi pangeran. Sampai diangkat dadi pendetone ya dianggap kaya pangeran. Nabi Isa ya dianggap kaya pangeran. Akhirnya pangeran sing asli Allah dia ketutupan. Akhirnya sampai saprene keyakinannya tambah salam pun. Yuriduna yutfi'u nurallahi bi afwahim. Nah niki mereka niku bermaksud napa kok pendetane didadekno pangeran, dianggap koyok pangeran, Nabi Isa dianggap koyok pangeran. Mergo pengin memadamkan cahayane Allah, pengin mateni agamane Allah. Dianggap nek pengakuan-pengakuan ngonten niku, kampanye-kampanye ngonten niku terus Islam tambah redup, tambah ilang. Padahal malah mboten. Malah ketok salahe ngonten.
Wa yaqballu illa ayyutimma nurahu walau karya kafir. Justru semakin mereka nganggep pendetone niku pangeran, nganggep Nabi Isa dianggap pangeran, semakin ketok nek Allah iku pangeran saestu. Nggih. Nek enten tiyang kok ngakoni liyane Allah niku dadi pangeran, contone Nabi Isa wae nggih. Semakin Nabi Isa dianggep dadi pangeran, semakin ketok nek Allah niku pangeran sing saestu. Lho kok iso jenengan angen-angen. Nabi Isa dianggap pangeran. Allah mboten pangeran. Saniki dibandingno carane. Nabi Isa niku bentuke wong napa pangeran? Wong. Nek bentuke wong berarti ra mungkin pangeran. Nabi Isa niku napa enggak ada kebutuhan kaya wong napa kaya pangeran? Kaya wong, butuh dahar, nggih butuh oksigen. Nggih butuh serawung karo wong liya, ya kadang ya mlaku-mlaku. Nah, kadang-kadang ya napa niku buang air kaya menungso padha lumrahe. Nah, berarti semakin ngetokne lek Nabi Isa niku sanes pangeran. Memang bener wong mulya, nabi ulul azmi mulya tapi gak sampai dadi pangeran. Ngoten lho. Dadi semakin Nabi Isa diakoni, dikampanyeno sembahlah Nabi Isa jadi Tuhan ngene-ngene, semakin ketok nek pernyataan niku salah. Duduk Nabi Isa sing salah lho nggih. Pernyataane wong-wong sing ngakoni niku sing ketok salah. Lho, mosok iso. Contone ngenten. Nek semakin Nabi Isa diakoni pangeran, terus makin akan ada pertanyaan Nabi Isa lahire kapan? Nabi Isa kan wong, lahir saka ibu, namine Sayyidah Maryam. Lah Sayyidah Maryam nglairno kapan? Wonten. Akan ada pertanyaan ngoten niku. Terus umpami dijawab. Tanggal semene wulan iki tahun semene umpami. Terus akhirnya ditakoki maneh. Lho berarti sadurunge tanggal iku, sadurunge wulan iku, sadurunge tahun iku pangerane sapa? Nah niku tambah keliru. Semakin liyane Allah diakoni pangeran, semakin ketok klirune, semakin Allah niku ketok nek pangeran saestu. Makane mboten usah kuwatir. Masya napa niku kampanye tentang napa niku ateis, ora percaya pangeran, kampanye tentang Tuhan lebih dari satu macam-macam niku semakin menggema niku mboten mateni Islam. Justru ngetokno nek Allah niku malah sing ketok dadi pangeran. Makanya Kanjeng Nabi niku mboten kuwatir kita niku dadi murtad, mboten kuwatir. Umat Islam niku duwe cekelan akal, logika sing lurus, sing sederhana tapi lurus. Sederhana tapi kenceng tapi lurus. Sehingga di napa niku di murtadna kaya napa kangelan. Kangelan. Nek ngangge pikiran lho nggih, nek nganggo Indomie ya kena. Nah, nek nganggo Indomie, nganggo duit, nganggo sembako mungkin iso. Heeh. Keluwen terus awakmu keluwen melu aku engko tak wehi Indomie, tak wehi duit, tak wehi beras, tak wehi sembako. Lah ngonten niku pancen kena. Tapi nek secara akal mboten saged. Tiyang dipeksa ngakoni Nabi Isa iku pangeran. Terus ngakoni di angen-angen, lah Nabi Isa lahirnya kapan? Lah sadurunge Nabi Isa lahir yo pangerane nggur sapa? Berarti nak pangeran lah lahire lak keri timbang ibuke. Berarti sing berhak dadi pangeran mestine ibuke. Wong Sayyidah Maryam niku iso nglairno pangeran, mestine sing dadi pangeran kan ibuke, nggih kan? Wong dhisikan ibuke. Lek ngono mangke ditarik terus. Lek ngono Sayyidah Maryam niku lahir saka ibu namine Hana. Ibuke Sayyidah Maryam niku namine Hana. Bapake namine Imron. Lah lek ngonten berarti sing dadi pangeran mestine ya dudu Maryam, Hana. Akhirnya terus gak entek ya akhirnya. Nah, ngonten niku berarti mboten masuk akal. Pangeran mboten mungkin dilahirno lam yalid walam gampang niku. Huwallazi arsala rasulan. Nah, justru Nabi Isa niku diutus kali Allah dadi utusane dadi nabine Allah. Bil huda wa dinil haqqi. Ngutuse niku mboten namung kangge pengakuan tok, tapi nganggo hidayah. Makane
kita dadi Islam niku pun kadung dadi Islam sing ngangge akal pikiran sederhana kaya ngenten niki dimurtadno angel. Dimurtadno angel karena kita pun gak ada logika napa hidayah niku wau. Liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Wong musyrik, wong sing non muslim niku gething kalih kita, carane ya apa ben wong Islam niku dadi murtad, dadi jak nang agamane. Nganggo akal mboten saged. Sagete niku wau nganggo bondo, nganggo iming-iming sembako. Makanya Kanjeng Nabi niku ngemutaken kadal fakru ayakuna kufron. Nek wong sing akale normal kaya kita niki meskipun mboten pinter-pinter nemen, pokoknya normal ngoten. Niki mboten mungkin iso dimurtadno mboten saged. Sing penting normal, kita mikirin normal logis. Tapi nek tiang sing keluwen, tiang sing melarat niku dimurtadno saged. Mergo niku dimingi-mingi awakmu kekancan karo wong Islam pirang tahun. Ya wis suwe ket mulai laro iku Islam. Awakmu Jumatan wis ping pira? Ya suwe. Ya tahu mulai Jumatan oleh duit oleh sembako. Yo ora tahu wong kadang yo jeneng ae wis gak kumanan ngono kadang. Kadang Jumat berkah yo gak kumanan karo arek SD karo arek SMP SMA kadang. Ya ora uman apa-apa. Lah, mending melu aku nang agamaku engko mulai oleh sembako, oleh duit. Nah, nek niku saged. Nek dimurtadno kali niku saged, tapi nek dimurtadno ngangge akal mboten saged. Pun. Ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari warubani la yaquluna amwalan nasa bil batil wa yasudduna sabilillah. Niki cirine sebagian besar nggih. Inna katsir berarti sebagian besar. Sebagian besar pendetane wong Yahudi yang Nasrani niku mangan bondone menungso kanthi batil. Carane mangan ya napa? Lah niku wau mbujuki umate. Dadi pendetane ya cara kita nggih kiyaine niku nggih. Pendetane Yahudi Nasrani ben umate niku tetep melu agamane ben boten katut agama Islam niku diomongi dibujuk-bujuki niku. Dibujuki Nabi Isa iku pangeran. Nek pengen mlebu swarga bayar 1 juta. Nek swargane njaluk sing apik ya 20 juta. Enten ngoten niku. Dadi dodolan swarga ya enek ngono. Nah, zaman rumiyin tiyang Islam kan ana sing niru niku. Ana sing niru nek pengen oleh tikete swarga bayar sakmene, swargane mbayar kabeh. Nek ndamel ngonten-ngonten niku berarti mangan bondone menungso kanthi batil, mboten hak. Mangan bondone menungso kita maem bondone wong liya niku kan carane kalih. Enten sing bil hak, enten bil batil. Nek bil hak niki halal. Kula saged mangan bondone jenengan. Jenengan nggih saged mangan bondo kula. Carane ya napa siji mungkin adol tinuku. Nah, kan saged. Jenengan sadean kula tumbas. Jenengan mangan bondo kula mangan bondo jenengan, tapi kan hak halal. Padha dol tinuku, padha ridone. Utawa bancaan. Nah, bancaan kan jenengan sing damel ya bondone jenengan tapi kula melu mangan. Lah niku bil hak halal mergo jenengan sing paring. Nah, sing boten bil hak niku sing bujuki niki wau. Bujuki diapusi terus mari ngono dijaluk duit. Nah, duit hasil ngapusi niki duit haram, duit batil. Barang utawa bondo sing teko bujuki, ngapusi niku bondone disebut bondo batil. Hukume haram. Naudzubillah lek sampai mlebu nang awak. Yauma yuhma niki wau enten sing menarik niki sing kula loncati mau niki enten sing wau menarik ten ngene ayat niki. 54 niki ceritane dawa Yahudi Nasrani terus nyeritakno tentang beberapa tiang sing tenggene Medina lek dijak perang mboten purun. Ada sing tenggene Medina niku dijak perang niku malah gembosi, provokasi. Ora usah ojo melu Muhammad perang. Lek awakmu melok Muhammad perang, engko mati ngono. Dadi digembosi ngoten niku. Tapi nek pas Kanjeng Nabi menang perang niku njaluk bagian. Muhammad, awakmu mari perang. Nggih. Ya menang. Oleh bondo akeh. Oleh, aku ya bagiono no. Wong aku wong Medina kok. Aku wong cah kene lho aku. Tapi ra melu perang. Ra melu jihad fisabilillah, tapi njaluk bagian.
Nah niki meh padha kaya ten kita insya muga-muga mboten enten. Tapi enek sing kaya ngenten niki kelakuane. Tiyang sing fasik nggih, tiyang sing munafik kaya ngoten niku. Jenengan titeni niki. Niku mbok berinfak, bersedekah utawa zakat utawa napa mawon namine, tapi tiyange saking munafik ngoten, mboten ditampi kali Allah. Jenengan pirsani ayat 54. Qul anfiqu tau'an au karha la yutaqabbala minkum. Mbok awakmu infak niku sukarela utawa kepeksa tetep ra bakal ditampa kali Allah. Mergo saking dheweke wis duwe sifat munafik. Akhirnya terus dipesti kali Allah innakum kuntum qauman fasikin. Lah mergo wong sing munafik niku wis dadi wong fasik wis. Senajan to sedekah, infak, hibah napa mawon sing namine napa niku paring bondo niku mboten ditampi ganjarane kali Allah. Ayat 54 ditegesi malih. Kenging napa kok bondone mboten ditampa kali Allah? Deke sedekah ora ditampa, deke infak mboten ditampa kali Allah. Alasane niki, illa annahum kafaru billah wa birasuli. Mergo asline wong munafik niku mboten percaya Allah, mboten percaya kali Kanjeng Nabi. Mergo ten atine wis enek kekafiran ngoten lho. Ya dhek tok ngomong, aku Islam mat, aku yo melu awakmu aku. Tapi nek perang yo aku ra melu, kesel kabeh aku. Sasamurat aku. Berarti nek dijak perang iku alasan. Nek dijak perang alasan, dijak sing soro-soro mboten purun. Tapi nek enek dum-duman njaluk. Mat iku apa, Mat? Kok enak iku aku njaluk ngono. Dadi nek wae dijak soro, ayo kerja bakti, ayo ngene-ngene. Aku ra melu aku. Kesel aku. Alasane ono aku rada gering, Mat. Awakku sumer macam. Tapi nek wae dum-duman njaluk. Nah, umpama tiyang ngonten niku sing munafik sing fasik niku kok umpama sedekah atau infak mboten ditampi Allah. Mergo ten atine mboten percaya kali Allah kali Rasulullah. Terus alasane malih mboten ditampa infak kita, sedekah kita niku wala ya'tuna sholata illa wa hum kusala. Nek salat aras-arasen. Nggih niki ngelingno kita. Mboten namung wong munafik, mboten namung wong kafir. Kadang-kadang wong Islam niku lek salat ya rada arasen. Rada abot ngono lho. Ro salat maneh, adan maneh. Rasaku rukuh urung tak coplok kok ya wis adan maneh. Nah, hati-hati nggih. Nah, hati-hati nggih. Nek kita jek nderek salat jamaah niku insyaallah selamat lah. Sak keri-kerine kita insyaallah jek selamat. Mergo jek purun Lah, cirine males niku napa? Cirine nek sembayang niku medal saka waktune. Salah siji cirine. Sembayang zuhur mestine nggih jam 12 sampai jam 3. Deke di undur-undur sampai jam 4. Subuh mestine kan jam setengah gangsal sampai jam gangsal lah. Deke yo nganti jam 7 mantel. Lho enten. Kula nate ngertos tiyang niku. Sakjane adzan ya krungu. Adzan ya krungu, budal nang masjid ya weruh. Ngono iku mancal kemul maneh golek sik engko sik. Setengah jam neh. 15 menit engkas. Sak seran kas. Sik talah gurung tutuk aku mimpiku. Wah, akhirnya sampai Padang nembe tangi tapi ya salat. Oh, sing penting kan salat timbang ra salat. Alasan dikandani alasane ngono. Mending aku salat jam subuh jam 7. Lah kancaku ra salat. Lah awakmu madakno karo sing ra salat. Nggo yo madakno karo sing salat tepat waktu lho kancamu. Tanggamu salate tepat waktu. Syukur iso jamaah. Lho sampean kok iso ngene. Dadi lek bandingno ibadah niku mestine karo sing luwih apik, mestine ngonten. Nah niku hati-hati penyakit. Nah niku nek kita duwe penyakit niku naudzubillah ya. Mangke sedekah kita selama niki mboten ditampi Allah. Karena duwe penyakit nek salat ngerakoni aras. Nomor kali kenging napa kok nomor 3 wau siji kafir, nomor 2 salate aras-arasen, nomor 3 nek infak kepeksa wala yunfiquna illa wa hum karihun. Sakjane ra pengin sedekah tapi ditarik nang omah. Diabsen.
jare nganu, "Bu, pinten jenengan?" Tak kula tulis. Waduh, ditulis rek. Golek titik ya isin. Wah, akhire ya wis tak rada tak gedhekno. Nah, hati-hati. Nek enten koyo ngenten iki, mangke sedekah malah mboten ditampi Allah. Pun. Lho terus ya napa? Mboten usah sedekah. Lho, mboten. Carane tetep mawon sedekah sing atine niki dilawan. Nah. Duite tetep metu, tapi sing ten ati niki dilawan. Kepeksa rek, terus dieling-eling. Wong yo njaluk yo ora ben dina ae lho, yang sedekah ora ben dina yo setahun pisan apa 2 wulan pisan. Mbok. Nah, dieling-eling ngoten mangke dangu-dangu saged kelatih, saged napa lila, saged rido. Nggih saged ikhlas. Terus malih tiyang munafik, tiyang sugih termasuk tiyang kafir niku lak ngapunten nggih. Kadang enten omongan sing tanglet. Wong sing kafir, wong sing ra salat, iku kok duwite akeh. Kok sugih, anak buahe akeh, pabrike akeh, sawahe padahal ra salat. Budal nang nggone sawah ya kadang urung subuh wis budal. Ya wis ra subuhan ra apa, wis mule-mule ya wis kesel ora salat. Tapi kok sawahe ombo, tokoe akeh, kontrakan kos-kosane ya akeh, duwite akeh, mobil akeh. Lah sing kene sing salate jamaah beno istiqomah, sregep, ya kok ya ngene-ngene ae. Nah, enten sing bolak-balik tanglet nonton. Bondo niku mboten dadi ukuran bejone wong nang akhirat. Bondo dunya kathah kedhike mboten dadi ukuran nek wong iki benjing bejo akhirat napa mboten. Sing dadi ukuran iku ngibadah, ngamal saleh, sing dadi ukuran. Nah, sehingga kita kadang-kadang ningali, kadang-kadang kali Allah terus digodha ya. Kalau wong sing ra salat tak wekne sugih. Awakmu sing ra salat tambah tak gawe kere. Kali Allah dijajal, coba tak gawe kere. Tetep salat apa malih ora salat. Kali Allah dijajal ngoten. Mbahku sregep salat, Pak, mbokku sregep salat, aku yo sregep salat. Aku kok melarat 7 turunan iki apa cerita? Sampai koyo ngono. Nah, kali Allah dielingaken niki ayat 55 niku. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladum. Ra usah gumun, ra usah gawok karo wong sing sugih-sugih, karo wong sing bondone akeh. Ora usah. Kenging napa wong sing kok ra salat utawa kafir tambah sugih, tambah makmur, tambah sejahtera. Mergo niki alasane, innama yuridullahu liyu'adzibahum. Justru Allah niku benjing carane nyiksane Allah niku karo fil hayatid dunya. Cara nyiksa Allah niku macem-macem, Bu. Enten sing dienggo sara. Ngapunten nggih, cara kita mantun salah. Terus kita kena kualat, napa kepreset, napa dawa, niku carane nyiksa Allah salah sijine kaya ngoten. Tapi enten cara nyiksa Allah niku tambah dienggo sugih. Mari ngilokno wong, mari mbujuki wong donya tambah akeh. Mari korupsi donya tambah akeh. Lho, kok tambah enak lho, mboten. Mangke enten lanjutane, wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Justru nek piyambake niku napa kafir utawa maksiat ten donya terus tambah sugih tambah sejahtera benjing siksane ten akhirat tambah gedhe Kanjeng Nabi nate ndhawuhaken nggih gak enake kita nang donya niku ngelongi dosa ten donya jenengan kepreset pokoknya mboten misuh lho nggih. Pokoke jenengan kepreset syukur-syukur muni innalillah nggih. Ya aja misuh. Lek misuh ya kepreset, misuh bisa. Ya seloro kabeh iku. Ya mboten misuh. Jenengan kepreset terus kebeler lading, oglangan. Termasuk niku. Hal-hal sing gak penak sing ditampa wong mukmin niku ngelongi dosa termasuk gerah. Makanya Kanjeng Nabi ndhawuhaken kathah masalah gerah. Wong iku sampe lek lara kok luwih sangka 3 dina. Loroe kok luwih 3 dina. Sabar ora gremeng, ora cerita
wadul-wadul nang sapa-sapa ora nyalahno pangeran kali Allah sakit 3 dinten niku dienggo ngresiki dosa. Tur dawuhe Kanjeng Nabi kesehatane bakal dibalekno 2 kali lipat minimal. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Makane lele ana loro-lorong dina tutukno misan 3 dina. Nanggung. Ya Allah. Cari doktere empun pikantuk kundur terus Kanjeng Nabi kurang sedina. Ya guyon nggih. Nek dawuhe Kanjeng pokoke nek lara kok sampai 3 dinten dilampahi kanthi sabar. Mboten syakwa. Syakwa niku mboten wadul-wadul. Mboten mengeluh. Aduh lho. Waduh biung. Ini salah sapa niku? Mboten nyalahno sapa-sapa, mboten nyalahno apa-apa, insyaallah mangke sakite niku dienggo ngresiki dosa. Tur kesehatane daginge, nek bahasa niku daginge getihe niku dibalekno 2 kali lipat kali Allah. Pun wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Oh nggih. Terus tiyang mangke ten donya niku kan enten sekawan macem nggih. Kaya wau enten tiyang niku ya kafir utawa wonge ora salat tapi kok tambah sugih nang donya. Lah niku mergo maceme sekawan. Enten tiyang niku sing saidun fid dunya ya saidun fil akhirah. Lah niki paling dhuwur, Bu. Muga-muga kita nderek sing nomor 1 niki. Saidun fid dunya saidun fil akhirah niku bejo donya ya bejo akhirat. Enten sing saidun fid dunya tapi khosirun fil akhirah, syaqiyun fil akhirah. Nang donya bejo sugih makmur tapi nang akhirat kenek siksa. Naudzubillah min dzalik. Niki macam nomor kali niki. Enten malih sing syaqiyun fid dunya ten donya melarat tapi saidun fil akhirah nang akhirat bejo. Sing paling kerapenak niku syaqiyun fid dunya ya syaqiyun fil akhirah. Nang donya remek nang akhirat ya disiksa. Wis naudzubillah min dzalik. Muga-muga sedanten diparingi selamat kali Allah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nonton ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.